dan semua prajurit siap rak. And you punya kaki bagaimana prajurit? Kok junjang? Ini kakinya tidak betul. Saya betulkan dulu ya. Oh, lelah yang gini kok juga begitu. Ini salah. Saya betulkan dulu. Oh, kembali lagi. Ini salah. Oh, kok kamu jadi pendek? And ini punya kaki rusak. Saya tendang. And yang kompak. Terang. Deng. Eh? And sudah. Ayo. Sudah siap semua. Bagus. And semua prajurit. Hadap kanan. Gerak. Bagus. Kali ini sudah kompak. And you punya baju kebesaran sampai bawah. Bawah tanah. And bawah? Bawah tanah. Sama saya juga kebesaran ini. Wah, gagah semua prajurit-prajuritku. And semua prajurit, hadap kiri, gerak. Ah, bagus. Seperti itu. Hah? Bagus. Ya. Sebentar, saya lelah. And semua prajurit, lencang kanan, gerak. Saya kok dipukul. Gimana? Kalau di sini tidak lencang kanan, yang lencang kanan di sini. En paham prajurit? Paham, komandan. Bagus, paham. En semua prajurit, tegak, rak. Nah, bagus. Yogonya juga kompak ini. Tadi tidak kompak, nggak apa-apa. En semua prajurit. Siap, gerak. Sebetulnya tadi sudah siap. Tidak apa-apa. And semua prajurit berhitung mulai. And you berhitung bagaimana prajurit? Diam saja komandan, nanti saya lupa. Stop dulu. Berhitungnya tidak begitu. NU 1, NU 2, NU 3, NU 4. Paham semua prajurit? Ya bagus. Kalau paham saya ulang sekali lagi. N semua prajurit berhitung mulai. 1, 2, 3, 4. Ya bagus seperti itu. En punya pasar badan. En punya badan besar. Besar semua. Saya yang kebesaran bajunya. Gak apa-apa. En semua prajurit istirahat di tempat. Rak. Lah ini bagaimana? En you gak begitu. Lah. Loh ya, kowe nek. Kowe kok tak mutasi dadi tukang sung-sung alat lho, engko, Dit. And you tidak begini. Istirahatnya. And you. Oh, enak tidur ya, Mas. And you tidur? Prajurit, and bangun. Kembali ke tempat, istirahat di tempat. And semua prajurit istirahat di tempat. Rak. Ya, seperti ini. Ya, bagus.
Sebelumnya saya mau bicara dulu. Karena saya tadi lupa ya. Mau bicara apa? Lupa aku lali tenan kok piye. Nah. Baik, semua prajurit. Saya dapat surat perintah dari gubernur pusat yang pada intinya kita disuruh untuk eksekusi lahan di tanah para pribumi, juga menarik upeti. Semua prajurit siap? Siap. Bagus. Juga ada tugas dari gubernur pusat yang tentunya mencari senopati. Senopati dari Kartasura yang saat ini sudah merambah ke desa-desa. Oleh sebab itu, kita harus cari senopati itu sampai dapat. Paham? Tangkap hidup-hidup senopati itu ataupun juga mati. Paham semua? Dan semua prajurit siap? Rak. Bagus. Dan semua prajurit hadap kiri. Rak. Ya berputar seperti kipas. Ya gak apa-apa. Gak apa-apa. Sepatunya ket. Mau sepak bola. Oke. Ya bagus. Ya kita laksanakan tugas. Sudah siap untuk berperang. Dan semua prajurit angkat senjata. Maju jalan. Thank you.
urip pisan kok ya ora enek ketingkatane mung bakul jeruk wae. Aja mung ngersula to yo. Aku kira ngersula. Disyukuri wis iso nyambi. Ya disyukuri jane. Lah ning kok ya ora enek ketingkatane mung dodol jeruk wae. Disyukuri alhamdulillah ngono lho ya. Lah aku ki ya wis bersyukur. Nang omah mangan turu. Lah kowe ngandani aku cerewet kowe ki apa ya iso bersyukur. Ya iso, mulak main aku ngandani kowe. Ngandani leh telemak, telemek ora iso padune. Ora semut dodolan kuwi jane apa seprono seprene kok aku ora ngerti lembut dodol ki. Aku pindah kono yoga jejer kowe. Lah kene. Lah kowe ngersula wae kok ya. Ora, sing ngersula ki ya sapa? Ora janjane kuwi dodolan apa? Dodolan gabah ki lho ngantek ngusung rono rene. Nang tenggok tak usung rono rene gak pan. Kuwi gabah, gabah lehmu. Panen dhewe apa lehmu derepan? Panen ya juga bahku ayu-ayu. Lah kok aku ndek kira kowe ngasak. Ya saloke ngasak. Lah piye rupane sing ngene dadi tukang ngasak. Ya ben ta yu yu. Sik ngopo dengkekmu ki ngopo dengkekmu? Pegel biyak ki lho yu. Alah, wong kowe ki aku ngerti kowe dek bengi malam Jumat berarti garap bojomu kok. Alah ngerti bae. Ya ngerti. Lah kok iso? Ya, anu, kok jare live streaming? Streaming. Lah aku ngerti lemu dengkek-dengkek nu mlakune wis beda kok yuyu. Oh ngono. Lah ya mung kuwi to jaremu hiburane. Heeh, hiburane ya ming kuwi ya yuyu. Lah wong ngepasne peh aku ora ndek bojo kowe enake mung pamer wae. Pengen padune kowe yu aku. Ya ora. Malam Jumat ngono kuwi pengen asline. Ora, ora salah. Yo sing kancamu siji kae ngandi to ya sing pojokan kono kae lho. Oh bojone ki Demang kae. Heeh sing dodol asem. Wah wonge muenye leran jiam. Kae lambene. Jian jian. Tenan. Wah. Tenan kandhani. Gede bokongku. Lah. Lah. Saiki dadi nyidem nang kemayu. Heeh, ndek mbene burik ngono ya. Ndek mbene yusem ngono lho, bakul ayu. Yusem ngono lho. Saiki nyidem kae. Kandhani lambene iki turan jopo kan. Kandhani. Wong krungu lho iki. Kandhani. Gleta, gleta. Lek ngomong serik, ya Allah lambene kanti mences 2 meter. Neh, jedir neh. Jeder neh. Oh, kandhani yo. Saiki ngono kemangnya peh dadi bojone iki Demang. Helah. Iki ngapa was-was deh. Ayo gek dodol ditata dasar iki lho. Dodol karo ora karo. Eh sawan. Eh padu, padu wae, padu wae. Padu, padu. Dadak ladeni iki Demang. Mau yo ndek bojo kok padake sing padu. Lho to, lak yo pamer meneh to. Kandhani. Sik, eh kowe iki menang sik. Kowe meneng sugih. Wah, lawang kowe iki senenge mung nyindir aku peh aku ki rondo, kono ndek bojo. Lah wong ki Demangi jane ya wis tuwek. Kono kuwi matre sing dianu donyane. Sugih gemat. Heh ta. Kandhani kok. Ayo ditata dagangane ayo. Ayo ndak ditata, rasah kemreyek wae. Aku arep tawa jeruk. Jeruk kuwi jane wayu, gedhe-gedhe, gedhem-gedhem, bunter-bunter kaya bakule. Jeruk-jeruk, bunter-bunter rasane iki lho. Gabah ibu, gabah ibu. Sik, aku dodol jeruk kowe ngomong asem.
Gabah-gabah. Kita orang arek tenan iki kok. Kae lo jerukku kae kling kok yen ngomong osam asem jerukku ora payu. Padu. Kuping aku. Padu meneng. Kandani. Kowe iki meneng wae, aku tak rampokne karo Nyidemang. Sabar. Alah gelak kok asuman ngono yo. Kandani yo. Jan. Kowe iki meneng wae wis iki tak rampungane cah loro. Wis wis kono dodol dhewe-dhewe, dodol. Piye to jane? Wis ora sak dembok-dembok. Ah, ditemuk ngono tak. Ya. Ayo wis anu. Wong kok kemenyek wae wis. Kowe tawake dagangane. Muga-muga dagangane iki laris manis. Gabah-gabah. Jeruk-jeruk, jeruke Mas. Alah mboyak sedil. Lho dagangane asem koyo ngono awake apa? Sedil, sedil. Jeruk, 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 jeruk. Sedil, jeruk. Gede bokong kowe. Gede bokong ini rada bojo ra yo. Ora apa-apa. Kapokmu kapan wis? Si oleh bojone Demang. Kemayune pe bojone mulus. Alah yusem e kok. Salah yusem e bojo. Kowe ngewangi aku ya Yu ya. Tak ngene cerewet tak. Timbang koyo ngono. Oleh mingkok-mingkok e rada bojo. Kandani yo. Duwe Nyidemangi cangkeme jan cerewet ya Allah, muka-muka nang dipecat. Cangkemku dhewe. Muka-muka nang dipecat Gusti Allah, ya Allah. Wes, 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 wes. Dipecat no aku matur nuwun banget gendhi Pak Demange. Cangkem-cangkem. Ah, nyen niat. Ayo ditawake. Dah wegah karo wong kae kon pindah pojokan kono. Yo sak senengku ta. Oh, ndek mene pojokan saiki nyedak-nyedak. Ora iso rukun, menengo. Pak Demang. Ki Demang. Lah, Ki Demang. Gabah-gabah. Ki. Dadal jeruk ki lho ki, mbok yo ditumbasi ngoten. Iki lho jereke gedhi. Lah, gedhi. Ya yo iki gedhi lah yen cilik-cilik yo engko ora marem sing tumbas no ki. Bojone teko. Bojone teko. Aja mbok godhong niku kuwi. Tak aku ora godho. Kurang ngenti-ngenti kok bojone. Kapok sisan. Wah, barang terus pasar yo nyapo. He, kandhani. Aku gur ngecek. Ngecek, ngecek kok bedani bakul jeruk. Randa. Ya arep rono ning kan yo liwat kene dhisik ngono. Lho wis ngekel koyo ngene terus pasar ndek rondo wae. Arep jipuk jeruk ra entuk. Wis mulih. Buka sik. Aku pengen roh jeruk. Asik. Ditenono kowe. Tembang suke iki yo sak. Bojone cemburu caca. Ditenono kowe. Ki. Mampir. Tuku gabah iki. Jeruk iki. Jeruk ora. Alah ki kok ngegel-ngegel nonto ki. Ayo. Lah nek kowe gelem karo Demang ora masalah. Monggo-monggo. Hus. Tawa-tawake kowe iki dodol. Wong wedok ra setia ngono kuwi. Lah nek aseme ra payu ya bojone didol. Kowe tak pangan lho. Alah ya jenenge. Alah terus ngerayu. Ki ijolno wae ki iki wong kuwi mung seneng dunyane panjenengan kok. Iso senengku to? Dunya-dunyane bojoku dhewe. Gunamu ci asem ora? Ambune asem to ki iki. Lah iya ci asem. Rasane asem. Mbok menawa malah legi. Yo sesuk. Sok pon. Wong edan. Sok pon wae sok legi. Mbah perkara anu ki sik dodol ki sing apik ngono lho. Lah iya to ki tau padu wae. Lah pripun? Aja do padu. Diuneni bakul jeruk. Pak aku namake asem dheke jeruk. Dari ngarani dagangane dheke kuwi jare asem. Lah aku tak duwene asem mosok kok tawa apel. Lho gentenan ngono lho yu maksude sing tawa ki. Aku enek sing bela. Rezeki kuwi wis enek sing ngatur. Perkara aku saut-sautan nek jatah rezekine bakul jeruk laris yo kin laris. Marah iki kekamban ngono lho. Lah yo nyetranah lambene wong wedok yo mbok. Kowe sone aja cedak bakul jeruk. Nah, syukur. Aku nek rono mesti konangan kowe. Alah alah, padune lar nyelintut. Ditenono ora kok perkara.
anu asma. Nanti bojo wis jahat, cerewet, bojo artinya kultas. Dadi ki nek budulan ki ya sing becik. Nggih, nek pelanggan ki kaya dening ratu. Nggih. Diwayani sing becik. Nggih, teman. Kok nek eneng hasilnya sing rada akeh diweh-wehke. Kaya kae bakul jeruk, jeruke ya diwehke ngono. Lah, jeruk sing endi? Maksude ki asile saka jeruk kuwi. Nah, oh, tak wehke ki. Nah. Aku lomo kok. Lah kowe kok nyang kancane. Nah, ya gone. Ya kok sing ora kenal. Yo, coba padake makan pitik wis misalke. Ya wis kono, pokoke di anu sing apik ya. Nggih, Ki, matur suwun. Alon-alon Ki. Alah-alah, watuke nyenen kemis iki. Ora kok tuntun ngono lho, yo yo sakke ngono. Jane mbok wae obat apa to jane? Mbok diwehi prokol-prokol ngono. Dan karo bojone ra gemati tenan. Yu saiki rukun wae ya Yu ya. Piye? Alah ayo, kowe iki jan bojo kok ya sia-sia tenan kok. Wis rung rukun saiki wis ning rukun. Lah iya. Ya wis, wis padha tuweke rukun ya Yu ya. Ayo didasarke jeruke ya. Wong nek mening-mening kaya ngene iki opo iki? Wong rupane nek iki bang opo, Mas? Dodol opo iki? Dodol opo kowe? Iki bangsane opo iki? Ya Allah. Kaya ngono didol ya opo iki? Lah, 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 lah. Aja ya, Mas. Kaya ngene no, Kak. Sik. Ngopo yo? Kowe dodol opo yo? Kowe dodol apa yo? Gabah. Kowe dodol apa yo? Jeruk, Mas. Lah semu cilik-cilik nak. Jeruk. Entuk duit durung? Durung. Durung lagi teko. Lagi teko ya, Mas. Ngalah kono ora ganggu kene. Iki jeruk yen mangan-mangan wae, Mas. Aja diora arek. Ngene wae. Jerukmu cilik-cilik. Gedhe kok namu nak. Apa ya wong? Yen mangan-mangan wae aja dirusuhi ora ndek duit, Mas. Mempok-mempok kaya ini ki apa iki? Piye lah ya Allah, ya Allah. Menungso dek kaya ngene iki ora tau adus jane. Ngene wae. Iki bondo apa nyawa? Hah? Bondo apa nyawa? Bondo apa nyawa? Piye? Thank you.
dene pasar cilik tok ora arek. Kamangka pasar iki kanggo upaya sanggang boga para warga. Dene tok gawe karang abang kaya mikene. Ya. Sawangen sapa kang prapta? Ayo. Bangun. Kateng iki, pangapunten, pangapunten. Wong ngeten, nggih. Nggih. Endi kono, Bang? Wis mbokmu wis. Lah kok wis dijare-jareng aku iki. Wis, Bro. Sampun. Wis ya. Wis cukup ya. Anggone mula soro para berandal iki. Napa kae? Dus pundi? Nggih. Anu ki Demang? Nggih. Nggih menawi Perjaya menika eman sanget. Ampun diperjaya. Mumpung punika panjenengan paring dawuh dumateng para brandal-brandal punika, nggih emanipun punika kan tanah Jawa nembe sakit. Monggo dipun nggih. Dipun gegulang, digula wentah amreh saenipun punika. Nggih. Ngene para brandal, biyen nganti tekan saiki pakaryanmu amung gawe rusak ngono. Iya. Saiki ngene. Kowe kabeh tak angkat dadi putra siswaku ing pangajab nulat tolaku kang becik. Padha sarujuk ora? Ya. Ora urung ya kalahane kok nek anu kok. Oh alah. Saiki ngene. Nggih. Galuh. Kae sawangan barisaning para Walanda wis gawe karang abang ana tanah kene. Mula ayo tak ganti ingsun kang bakal mandhegani maju jroning paprangan. Ayo sarujuk. Ya. Aja sira kongsi mangro tinggal. Ayo. Nggih, waliken samu barangmu. Thank you.
kesana, geser, geser, geser. Ah, hai semua prajurit, disinilah tempat kita eksekusi para pribumi. Oleh sebab itu, kita serang para pribumi, kita cara, kita ambil upeti. Semua prajurit siap, hancurkan! Contoh sapu kaya apa? Ayo, tak kanti nyenyuwun marang Gusti kang murubeng rat pamriyapa Gusti tansah ngayomi supaya anggone para-para Walanda iku kalah lan sira kabeh ungguling jurit bisa sirna saka padukan kene. Ayo rada maju kowe. Siswa podo budal
Like it, Landoy! Mati kabeh isan Landoy. Nganti kuman dan kaya ngono kuwi ya. Pecah sanalika. Yo, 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 yo. Iki ngono mergo kuwi iso mbek-pengan kaya ngono kuwi. Kuwi mergo saka panjenengane antuk pitulungan saka sing gawe jagat iki ngono ya, Nger. Saka panjenengane kuwi nek yurung tepuk karo panjenengan iki, iki sapa ngono? Dereng. Kuwi Pangeran Derpayuda. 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 Dengan Mekaten Gotraipun Seger Seniman Korwil Kerjo.